penting guyub menika salah satunggaling kagiyatan rutinan ingkang dipunlaksanakaken déning komunitas Dewau. Kagiyatan menika mapan wonten ing Gedung Pandanaran Kutha Semarang. Miturut Pak Edu, minangka panitia penyelenggara kagiyatan menika dipunfasilitasi papan panggenan déning Dinas Kabudayaan dan Pariwisata Kota Semarang. Kagiyatan menika minangka agenda rutinan saben dinten Rabu pertama ugi Rabu kaping 3 ing saben wulanipun. Wingi Rebo 6 November agenda menika dipunwiwiti saking tabuh 7 dalu ngantos sabibaripun. Sing penting guyub dalu menika ngusung tema wayang wong kanthi lakon Pergiwa-Pergiwati saking komunitas wayang wong cah Semarang ugi dipunsengkuyung kaliyan Sanggar Tari Sabakarti. Boten supe ugi wonten narasumber saking panitia penyelenggara wayangan saben malam Jumat Kliwon ing Taman Budaya Raden Saleh, yaiku Maston Lingkar.